Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya channel Sahrul Munif 13 yo. Srit. Nah, iki ceritanya iki gabut guys. Jadi aku ngevlog. Nah, iki suasana sore hari ning desa ngene iki guys. Tak dudoy. Nah, suasanane ngene iki guys. Jan sewejuk tenan iki guys. Adem sas iki, ora wani adus sih paling kok geleman. Nah, iki anu guys. Dek kapan kae materialku teko. Nah, iki materialnya teko pisan. Iki tuku dhewe iki anune pasire ya. Nah, nyapa masuk nek material iki arep di anu guys, apa arep dibongkar iki omah iki, dieleh oleh bedah rumah kuwi lho guys. Nah, iki dibongkar. Iki dibongkar kabeh iki guys, bongkar biur kabeh. Soale lek ora dibongkar biur ya bau guys. Iki emperane bareng iki ya wis bosok ngene iki. Nah, iki langsung wae dek wingi iki dek wingenane. Ya toh. Garap iki guys, nambahi omah pawon iki lho guys. Nambahi omah pawon. Soale iki kan omahe gede sing iki kan barang-barange akeh to. Nah, iki nambah iki gek sumen barang-barange salok dikok kene guys. Nah, ngene iki guys, suasanane ning desa ki ngene iki guys. Wis jan jos dispol iki guys, suasana ning desa ngene iki lho. Nah, sepil kandang sapine Mas, kandang sapine isen aku jane tak sepil jebol kabeh soalé. Nah, iki kandang sapine kae. Oke, sapine iki guys. Nah, iki kandangnya padha jebol guys ya wayahe nempel. Paling sesuk iki tak apa jenenge tak tukokke semen, sesuk tak gawe konten ya. Tapi kontenku ora ning YouTube, sesuk ning Facebook Pro. Golekno Facebookku jenenge Sahrul Munif. Langsung di-follow ae. Adem guys ning kene iki suasane ngene iki ses sirit. Material iso teko omah Mas ya alhamdulillah. Saiki wis iso teko omah guys ya soalnya ya dalane kae bar ditempel. Bar ditempel iki lho guys ditambahi semen apa ditambahi rabatan. Nah iki tapi kok teko ngisor kono kuwi ora ngasih teko pinggir dalan ngono kae guys soalnya ya semen entek gitu kayak danane barang ya menipis ya. Gajian Facebook Pro yo cek suwe jan. Saiki dolar mengisop guys ning Facebook Pro iki. Wah, mau mergo ora mudeng aku. Acarane apa sedina iki Mas? Acarane ning omah, Bro. Meng bar kedatangan tamu kanca-kanca ya. Kanca-kancaku meng padha dolan rene. Ya wis ngene iki. Ning desa ki isine iki guys. Arep nyapa neh lho. Wis nyantai ngene iki ning desa iki. Nah, wite rambutan ora wah Mas. Wite rambutan prutung iki wite rambutan iki. Iki tak wong iki guys pisan dituku wong kayak kita kon ngetok. Soale iki lho ora diketok iki anu guys, apa jenenge? Iki lho apa jenenge? Oke, mentelung yang omah guys lho ora diketok. Dadi kan bahaya guys, sampean lek wayahe lemu nu lek nek kagole ora yo ngembrok yo omah. Kan tak kon ngetok tapi mbuh urung diketok. Kapan ale ngetok ora mudeng. Ayo diabut imang nyopo penake. Wah, aku udah kepikiran oh iya aku duwe YouTube ya ngevlog ae. Enak sing delok ya alhamdulillah, ora enak ya ora masalah. Wong ya aku kudu artis kudu apa. Wajar nek sing delok gitu. Piye guys iki dinane apik apa ora ngene iki. Penake nyapo ngene iki. Nah iki suasanane ning desa iki wis jan. Ngene iki guys. Beda karo ning kutha gitu. Beda karo ning kutha guys, adoh iki. Beda karo ning kutha iki bolo. Iki mubeng-mubeng buritan ora apa ya mburi omah iki. Iki wis bosok kabeh lho guys iki anuku. Apa jenenge? Oke, ngene iki. Bosok kabeh iki pisan. Wayahe diandan. Ya muga sok anu kuwi cukup duwite sing ngadol sapi kae. Kena-kena aku tuku gendeng karo iki usuk karo rengi guys. Iki yo ganti bareng. Usuk rengi ganti. Nah iki jegolan dek men kae guys. Iki untuk edek wingi bapak yang bapak dijegol neh. Dinggo nguruk emperan kemang. Sing nggon tambahan omah pawon mong lho guys. Lah kuwi pra longsor Mas ya kudune digawe ngono kuwi guys jan iki ora longsor. Digendak ngono kuwi lho guys ditekuk-tekuk ngono kuwi lho. Iki rencane arep dijegol kok kene iki. Tapi ora enek wektu. Iki mandek ning kono sik. Gen kono sik.
Emang arep duduk untuk cek ngangklek guys aku. Bingung emang dino stres anake. Mbuh apa sing marai stres yo. Truk sak kecamatan. Jan. Yo ngene iki suasana ning desa ki ngene iki bolo. Iki pen ae bolo apa gas iki ha? Request o. Bolo apa gas apa kanca apa piye? Nah iki lebuhku ngene iki guys. Nggih, lebuhku ngene iki. Ning dhuwur kae kuburan guys, makam ning dhuwur kae. Dadi aja panik lek rene gitu. Iki juru kuncine ning kene iki, juru kunci makam. Nah kae lor kae omahe tanggoku guys, sing lor kono kae. Kae lor kono kae omahe tanggoku ketok kae. Ketok SPC kae. Nah iki anu ning omah kene iki karo omah loro guys ning dak makam iki aku karo tanggoku tok. Liyane padha ning sor kono karo ning kulon iki. Kulon iki enek omah sitok. Liyane padha ning sor waduh. Aku iki omah perbatasan guys, perbatasan Nanti mas perbatasan Ngasem iki, Ngasem Gembong gitu, Ngasem Gembong. Perbatasan Ngasem Gembong. Aku meluku Pagutan guys, Arjosari Pacitan gitu. Nah, iki angine semilir yo. Jan sisik masalah. Srit tenan. Ini lho guys suasanane. Jan porem ora pengen to sing ning kutha-kutha yang desa he. Oke guys yo iki vlog sak menit sik ya. Engko nyapa ngono neh ngevloge. Ya iki kur awalan gitu. Oke guys ya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.